Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan malih ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula, mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat-sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut kanthi irah-irahan Sulastri. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Kedadian iki dialami dening sedulur Purnama kang banjur diserat dening sedulur Janarbawa. Akeh kedadian-kedadian kang wis tau tak alami. Nanging kedadian sing siji iki jan banget nabet ing atiku. Aku iki isih Joko ting-ting sing durung tau kambon vitamin apa-apa. Dasare bocah enom, apa-apa kudu njaluk sing enak lan kepenak. Najan durung bisa golek, nanging sing jenenge maido wong tuwa wis dadi hobiku. Selagine mangan ngono wae, masih wis dilawuhi werna-werna, yen pancen ora selera, ya mesti maido. Dilawuhi ngono ora gelem. Mbok aku iki diwenehi dhuwit to, Pur? Mengko tak tukokake lawuh ati. Ngono panyengesi ibu marang aku. Nanging tembung-tembunge ibu sing kaya ngono mau ora tau klebu ing atiku blas. Sore iku aku jan blas ora selera mangan ning omah. Jane wiwit awan mau mergo ibu kelan sing dadi mungsuhku, yaiku jangan waloh. Mula wetara jam 6 aku njur kluntrung-kluntrung ngetokake sepeda motor. Tujuanku arep menyang warunge Yu Brintik sing kondang warung lontong jos. Jane ngono yen nurut aku, lontonge Yu Brintik iki ya lumrah wae. Mung ana sing luwih istimewa. Yaiku aku mesti pesen wedang jahe, banjur aku njupuk kacang rentengan, banjur kacangnya tak jegurake wedang jahe. Wah, jan jos tenan. Warunge Yu Brintik kuwi ana desa Kaliyombo. Dadi yen karo nggonku klebu tangga desa. Lontonge Yu Brintik kuwi wis kondang tekan ngendi-ngendi. Yen wayah sore ngene iki sing tuku mesti ngantri. Yo antrine kuwi sing klebu tak senengi. Notok protelon buk greneng, bebekku tak enggokake ngidul. Mergo ning kidule buk greneng kono ana kios cilik sing perlu tak toleh. Dudu kiose sing perlu, nanging sing tunggu kios. Bocahe jan lumayan. Masya yen liwat buk greneng ngidul iku rada adoh. Sing penting bisa nyawang bocah manis. Lumayan kena nggo tamba watuk. Rumangsaku mripat iki yen wis oleh kaya ngono kuwi kok dadi padhang. Perapatan lore bali desa Kaliyombo, aku menggok ngulon bablas.
Tekan unggah-unggahan doplangan sepur, warunge Yu Brintik wis ketok. Kira-kira mung kari kurang 50 meter. Kulone dalan sepur kono ana gang cilik kira-kira pas sak becak. Ya ana gang kuwi warung lontong jos Yu Brintik. Mula bareng munggah doplangan, mesin bebekku tak pateni. Bebek tak enggokake gang, nanging aku ora mudhun. Mung sikilku sing tak nggo mancat-mancat lemah kanggo nglakokake sepeda motorku. Durung oleh rong pancatan, dadak aku tumon kemliwure bocah wadon ana dhuwur ban sepur. Dasar meripat lanang, aku noleh bocah wadon mau. Sepedaku tak endeke, aku begagah ning dhuwur sadel. Bocah wadon mau sajake ora weruh aku. Dheweke ndingkluk karo clilang-clileng kaya ana barange sing ceblok. Sikile dienggo mbiyaki suket-suket sing ana pinggirane ban sepur. "Goleki apa to, Mbak?" ngono pitakonku. Bocahe mung noleh aku sedhela, banjur ndingkluk meneh. Malah aku njur weruh yen bocah kuwi pawakane langsing. Rambuté ngremyak tekan ngisor pundak. Yen ndeleng modele karo dandanane, genah iki dudu bocah nakal. Alon-alon aku mudhun terus nyedak. Mak brebel. Gondo parfum nyogrok irung. "Goleki apa to, Mbak?" pitakonku karo terus nyedak. Najan ana petengan, aku bisa saya luwih cetha. Jebul irunge bocah wadon kuwi mbangir banget. Irung sing dadi favoritku. "Goleki tali rambut, Mas," ngono wangsulane bocah kuwi karo menyat ngadeg. Alah pita apa piye?" "Iya, Mas, ceblok ana kene sak rambute." Jangkrik batinku. Bocah bareng wis gelem ngomong kok malah ngejak guyon. Lah kok ora sak sirahe pisan to, Mbak sing keri. Ngono guyonanku kanggo males omongane. Bocahe mung guyu nyekiki karo terus celilengan goleki. Aku banjur melu mbiyaki suket nganggo sikilku. Nanging mripatku terus-terusan nglirik bocah wadon ayu kuwi. Bareng wis sauntara oleh padha goleki, dheweke banjur nyedaki aku karo nyawat esem. "Wis, Mas, sesuk wae tak golekane meneh. Saiki wis rada peteng. Matur nuwun ya, Mas, pitulungane." Ngono kandhane bocah kuwi karo terus mesem. Jangkrik, jan ayu tenan bocah iki. Ngono batinku. "Iya, Mbak, yen perlu sesuk tak iwangi meneh ya." Ngono wangsulanku karo terus nyawang tanpa kedep. Bubar kondo mengono, dheweke njur muter awake terus bablas ngetan nganti ilang diuntal pepeteng. Sapungkure batinku misuh-misuh dhewe. Kene yo aku mau ora takon jenenge lan alamate pisan. Karo isih misuh-misuh ing batin, aku pluntrung-pluntrung marani sepeda motorku banjur tak suruh ngalor. Kadingaren warunge Yu Brintik yamene kok ora ngantri kaya biasane. Ngono batinku.
Ning jero warung ana wong lanang sing mlengeh mbagekake tekaku. Karo jagang bebekku, aku namatake wong mau. Jebule wong mau lek Samijan, tanggoku sejegang. Aku Tritaudan gang 1, dene lek Samijan Tritaudan gang 2 mburi. Alon-alon aku mapan lungguh ning sisi lek Samijan. Wedang jahe yu karo lontonge cekapan. Ngono anggonku obo marang Yu Brintik. Ora Pur, budale mau kok kaya bareng. Aning tekane kene kok dhisik aku. Kula medal kidul kok Lek, kali ngumbah moto. Masih metu kidul, awong kowe numpak pit montor, sedeng aku mau ngontel. Jane aku ya rada pekewuh yen arep kandha apa anane. Ananging wong kuwi ya dudu wadi. Mula aku njur bloko pisan. Anu kok Lek, kula wau mandheg ten kidul mriku. Ngrencangi lare sing kecalan pita. Lah, lare kecalan pita? Larene setri ten celake doplangan ngriku nggih Mas. Ayu Brintik nyaut takon karo semu kaget. Endi niku yo? Oh, niku anu Mas. Lah niku peri. Aku kaget. Sajake lek Samijan uga kaget. Ketara oleh nyrumput kopi dadi mandeg. Lontong sing bubar tak tampani ora sida tak sendok, malah tak geret rada ngisih. Aku ndomblong nyawang Yu Brintik. Mas, monggo mawon to, kali dahar mengke kula criosi. Ngono Yu Brintik olehe ngabani aku. Miturut ceritane Yu Brintik, bocah wadon kuwi mau jenenge Sulastri. Asale saka Nganjuk. Jare dheweke iku arep dirabekake oleh bocah sing dudu pilihane. Amarga dheweke ora seneng karo bocah sing bakal dadi pasangane, mula dheweke banjur nekat minggat nganti tekan Kediri. Ambuh piye nalare kok weruh-weruh Sulastri ketabrak sepur ning sanding doplangan kono. Ambuh ketabrak apa nabrak sing baku Sulastri mati kanthi sirah pecah ana cedhak doplangan kono. Uteke sing pating kececer njur dikukup, diwadahi plastik saawak-awake. Jisime terus digawa menyang Rumah Sakit Umum Gambiran Kediri. Ngono ceritane Yu Brintik. Lek Samijan terus ngadeg noleh ngidul. Aku yo melu-melu ngadeg. Papan sing mau tak enggo awur peri Sulastri tak jinglengi. Pernahe sih endi to Pur? Niku lho Lek, lere doplangan pas. Cabet-cabet. Aku kok yo kaya eling to. Biyen kabare ana bocah wadon keterak sepur ning kono. Inggih pancen sien kabare dugi pundi-pundi kok Lek. Ngateno sakniki nggih pun kathah sing sami supe. Awong pun dangu. Menawi tiyang kiwa tengen ngriki nggih sok emut mawon. Mergi ki ambake niku seneng nggodha tiyang liwat. Nggih ngaten niku wau carane nggodha. Kados le nggodha Mas niku.
Kira-kira apa rambute mbiyen ora katut dikubur? Mbok menawi kinten-kinten ngaten. Ayo, Pur, kowe wis apa durung? Lek sami jan banjur ajak-ajak. Dados nis tunggal mawon, Lek, bayare. Ya wis, matur nuwun. Bubar bayari, aku terus tanpa gunem iki. Sepeda motor tak urupi, terus tak bandangake ngidul. Tekan cedhak Doplangan, gasku malah tak encepake. Aku kuwatir yen mengko diampirake karo Sulastri. Jedel, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.